kencu. Buri-buri datang nglembreng ngono, Dik. Salah ngrembak Dik gandol ngono, Dik. Kaya PT ayanen aku sampean. Pak. Aduh sing kendang iku sampean pun rabi nggih. Karuwane panek sampean napa Duda napa si Joko Tuwa karuwane. Tapi ngeten Dik, sakjane nek tak lirik-lirik iku rupane Joko Tuwa rupane. Lah ya napa dulur? Wong pendino napleki kendang mawon. Sapa dadi bojone sing gelem? Ndak kira gelem. Dadi bojone tukang kendang kepeng Dik seminggu. Tapi mantep nggih pulang mulih nggih Cak nggih. Aduh. Yon guyonan jo lebokno ati nek dadi temen lak gak apa-apa ta. Yo kenek-kenek ge Joko omahe aku sepi boleh. Ya napa Dik, wong biasae kula niki nggih mboten tau ngedung. Nek ngrungokno cek senenge sampe turu kula niku. Nek nglakoni dhewe cek alote. Mlebune niku lho angel, Mas. Lho boten aleman, Dik, pancene nyatane kula niki. Maklum Dik, wong kula niku nek menyanyi nggih, menyanyi band. Biasae niku kali kawat niku, Dik. Kawat niku dikencengi, dikendoni, Dik. Lho dudu memean, Dik, kawate gitar iku lho, Dik. Bareng kula ndelok tabuhan, teko doan ana walang kekek cek enake. Tak pasno mbek gobete gulu cek enake, Dik. Aduh, iso mak tiba mak jedar ngono arek ya, Dik. Enak temen aja nih. Lega, Dik, gak lega maneh, Dik. Wis enak mari, Dik. Lah macam-macam ngene tabuhane. Ana sing kaya lempeng iki apa, Dik? Ana sing kaya Nagasari gluntung. Enten malih niki. Ana kaya cithakan apem iku. Enak deh nek selametan kula nyeling nggih ta nyedak apem dhewe. Duh ngoten sing gedhe malih, Dik. Niku kaya pokis niku. Tapi nek nabung mboten kabeh, pucuke tok tungu. Dola aneh nggih, wong wesi kok saged muni ngoten damel ngidung lho. Kula cek ngomone temen, Dik. Ten Madura niku nggih enten ngoten niku, tapi mboten kaya ngetan, Dik. Seje malih. Tapi kula delok-delok sing nabugong cek mesem-mesem. Ketoke teko mbuli tapi nyenter slebor, Dik. Sawangane kaya merem-merem ngantuk tapi ngematno iku, Dik. Babah. Aku gak ndelok Marlena teko ngarep teko mburi ae wareg, Dik. Masih kula lagi ngangkit sampean, Cak. Lah yo nopo, Dik? Wong tabuhane gong cek macem-macem ono 7, Dik. Cek akeh lho ngono. Napa siji nek aku durung karuan iku 7, Dik. Lho liyane kula wau ditabuhi gong cilik-cilik, bareng kula sing metu ditabuhi sing gedhe. Kok lho nek kula niki seneng sing gedhe tak ngoten. Pancen anyane ngeten, Dik. Sembarang niku dicocokno kali potongan awak. Nek awak kula cilik gepeng ditabuhi gentel tok kula. Niku pinter tukang gong dulu awakku gede, Dik, dempal aduh slebore nututi dalan. Kayak gong gede ae. Pancen enak, Dik, kok dadi bojone tukang ngegong ya apa? Wong tabuhe sak metun gedene. Mboten seger malih. On nabuhe arang-arang, tapi ini bareng nabu muni mak ngorong. Iso lega ngono sawangane, Dik.
Sedulur nggih, kula sakniki sampean tuntun nggih. Mboten pola mboten ketok. Kula lak mboten tau niki ta ngidung. Tapi niki kula belajar ngidung cek kecik nggih. Cek kecik niku isi sawo niku lho. Tapi ngeten Dik nggih, nek kula mboten enak jok dilokno, aku dilir ambek tukang kendang rek wis wedi aku. Ya Dik, mulai Dik. Ayo Kak. Aduh. Kecik Jombang. Cek Jombang. Lho, aja lo melok sampean ndak kenal-kenal. Mboten. Mboten, Buk. Lho sampean wong Jawa ki, Mas? Nggih, sampean yang medunten nggih. Lho, delok modele ketara, Dik. Mlakune jagrake iki ketara, Dik. Pinggelan seweke gathik kendhit nggih. Iya, Dik, enak, Dik. Klambine cingkrang. Iya. Wah, lambe. Kurangi bahan, Kak. Oh, ngoten. Lambine iki cingkrang. Nggih. Cukup 1 meter. Nggih, nggih. Seweke 1/2 meter, gathik kendhit. Wis gathik biaya akeh, Dik. Once-oncekane yo gampang. Iki suse mlakrek iki kok jange. Lambine lorek kaya tekek.
Rojo ngono peno ya, Dek ya. Nun sewu anu asmane sinten? Aduh, dak ngerti omong sing halus aku. Ngomong sing biasa ngono lho, Dek. Aja Dek halus-halusan. Aduh. Sing kasar ah. Iya sing biasa, sing pasar-pasaran ngono ae, Dek. Nun sewu jenenge sinten? Kok koyo lakone Ibu Toga lah ngono, Kak. Dialusi kurang kasar, dikasari jare kekasaran. Jaluk sing tengah-tengah mau nah. Lho panjen enak ngepas, Dek. Wah iki boyok. Wah sampeyan ini ngomong kok. Gak tau. Mas, sampean ki lancing ki. Napa? Sampean ki lancing. Iki ngomong apa iki? Dilanceng. Ki lancing ki, mung carane Madura ya, mboken sik lancing, Dik. Ndek iya lho. Nek cara Jawane napa? Niku ki Joko ngoten lho. Oh Joko ah. Iyut. Iyut. Nggih sik Joko. Joko. Kok mecicil tok, Dik. Namatno, Dik, tapi Heran aja lho ngono. ndelok Dik. alisi lho kaya pikulan. Alis niki kula niki lak ngeten nah. Niki belajar ten kapselon kula. Ngomong lek gak tete aja ngomong. Lho masih kula wong Madura, Dek. Modern kula, Dek. Oh, Ndak mau ketinggalan masa kini, remaja masa kini ndak mau ketinggalan. Ketara lah ndak pipine iku remukan boto iki. Mau ina peno, Kak. Hah? Kok mau ina peno? Sing kenalmu Ina sapa? Oh menghina ta? Iya. Mboten guyon-guyon. Aduh pipi koyo ngene halus aja koyo remuan boto. Sik nyun sewu sik. Waduh halus sampe Apa, oh? kaya parut. Koyo parut. Halus. Arek iki titenono. Anu jenenge sinten ning? Napa? Jenenge sinten? Kula mboten dodol jenang. Lho. Iki sing mencel iki sing ndi? Mesine niku gadan kula dodol jenang iki. Ndakan bondo didisiki. Asmane sinten? Oh, kalau bahasa Indonesia Jeneng oh nama. namanya sampian siapa ngono ta. Lek bahasa Indonesia nyamana. Kalau nyamanan lah Madura, Kak. Lah iya satu-satu. Peno iku wong Jawa apa wong Madura, Kak? Sampeyan wong Jawa, aku wis tau ro ben tau iso cara Jawa ngono lho. Duh, nek saya ini ya campur, Dek. Mau minta bahasa apa saja masuk sudah. Bahasa Indonesia, Bu, yut, Madura, yut, bahasa daerah, iyut, Inggris. dedek. Ngopo dedek-dedek untu ae. Dedek-dedek. Yo sedikit-sedikit ngono lho, Dek. Jenenge lak Marlina sih. Lho kok ero beno? Nggih, tau krungu kula, tau nonton sampeyan tau nyanyi ah sing terus geblok-geblok niku. Lah apa kok anu mepe kasur aku, Dek. Oh, lah nggih tau nyanyi sampean kula ero jenenge Lho panjen Marlina. penggaweane menyanyi kula, Lah Dek. jeneng Jawa sinten? Jenenge Jawa niku sing cilik napa sing gedhe? Lah kare ndelok regane ngapik sing ndi. Sampeyan ngomong blakrak. Lho niki lah mestine persenan atrio yo akeh, milih sing gedhe mawon enak. Nututi kulaane. Lah sing gedhe sinten? Nek sing gedhe niku nggih. Sik sampean nggih sinten sih dhisik? Kula. Nggih. Nami kula Nggih. Rosi Itali. Waduh. Waduh Rosi Itali. Ndak masuk, Kak, wonge gepeng ngono, Kak. Rosi Itali tuh orangnya waduh dempal gede dukur ngoten, Dik. Mboten Kartolo. Oh, duh penuh kartolo iku. Aduh, penuh. Aduh. Aku ngipi iki bae, Dek. Kepengin ketemu yo apa modele kartolo iki modele. Nah, boke gak ketara dadake igo ilang loro. Tak ngono, Kak. Sampeyan sing jenenge Cak Tono Nggih, iku. kula niki sampean lak Marlina sih. Iya, kula ngetan Dek nggih. Wis gak boso mari, Wis Kak. gak usah wis padha loreke. Lho, nak ngene. Ngene, Kak ya. Wis padha panuthra. Aja omongin apa, Kak. Ngene, Kak. Ya apa sih? Aku tahu krungu tapi Dek peno nduk ngene jerone keset. Iya aku gelek ngepel aja nih. Lucune dailo-ilo temenan. Aku paling bintang penggemar saya Tolo itu. Tapi orangnya ndak pernah bersuo. Bersuwe. Yo ketemu pi Oh peno. ketemu. Pancen lucu buk wong wulune wis dodo wong. Bareng delok wonge jeketek koyo ngene. Lho ya iki kakean mikir parian. Tapi sing dadi mosok potongane awak. Iya Kak. sing penting lak pancalane. Ya, iya. Jare Munawar. Aku bareng kepenuk. Ah senene basman. Tapi Kak,
Ya apa sih karepno? Sampeyan niku gak seneng mancal tak delok, nek delok sikile. Gak. Nek jejeg kembo deh. Gak masih mancal jejeg gak seneng sing seneng nyengkerem. Ngawur ae. Pernah kadek belajar tabuhan barang iso ta? Duh, mbak coba ngono lho. Heeh. Nyoba-nyoba nek iso melok peno lak ngono. Malah aku wis Iya. turutan iso gak mulih-mulih malah aku wis ta. Tapi nek tak pikir lo bareng lepono kaya ngono wis gak kira nututi kulaane deh. Tapi lek melok aku wis jelas enake. Wis ta, sego bungkusan. Jo ngono Kak, sampean sik bujangan ta? Si Joko panjene. Oh, Ki Joko. Mm-mm. Cocok. Cocok ya. Engkok Ki Praben. Iya, bahkan perawan Bang. Lah aku sing takon perawan sapa? Lho aku Kak tawa Kak tapi pamer ngono lho Kak. Lho sapa lo ketemu jodoh pi peno. Aku wong seniman peno wong seniman tak Iya. ngono. Oleh rong dino nggih-nggih aku. Aja ngono ngene Kak. Nek aku ngantuk peno kidungi. Nek peno ngantuk tak nyanyeni, tak ngono Dik. Dadi wis gak nyambut gawe gak mangan wis ngono ae. Ya mati garing lah. Wis karepno ya apa sih? Aku kepinter ya apa sih isone gombol tabuhan iki lho. Lho Iso apa ta? carane peno ae? Ayo sampean kepingin ambek aku ta ngono ta? Iya, Iki coba. nyanyi. Apa sih enake? Barat ta? Tapi barat iso ta? Lho lek barat. Aku njaluk just the way you are. Iso. Oh, pujas. Mbok jase wae-wae iku lho. Ngawur ae. Ya sapa? Apa coba saiki? Saiki sing enak iku lho Pari ambek peno ya. Oh. Lagune sing ono Dol tinuku. iya saut-sautan iku lho. Iya. Jarene orkes iku jare apa itu duet. Duet. Iya, duet. Lek kanggone aku wis dol tinuku ngono ae wis. Ya. Dol Wis tinuku. pokoke pasar tembok lah pokoke. Oh. Nek jarene arek musik duet. Oh, duet. Iya. Aku jane kepengin mlebu musik, saiki yo gak Milo iso. aku wis beres peno. Wong kok nang dikongkon-kongkon tok ae. Loh, enggak. Peno kok tak ajari peno wis salah. Enak tibone mlebu-mlebune ku enak. Aku sing penting tibone karo mlebune. Nah, iya. Ya apa belajar tiba mlebu barang. Apa iki sida ta? Wis iku lho nutukno sing dhisik kecir-kecir iso sih, meno. Ayo coba ae tapi nek kecir-kecir ae sipil wis ayo. Bisa ta? Iso aku Wis Kak. gak apa-apa golek keliru dikat. Tapi ngene. Tapi ngene ya Kak Tolo ya. Iya. Kecir-kecir aku ki suarane rada kagok-kagok ya apa enake. Wis gak apa-apa masih sembarang lah wis digerabak ngono lah wis ya. Iki di baratno apa di timurno iki? Tengah noe. Oh tengah. Dadi lek tengah. Oh Jawa Tengahan. Iya wis. Tengah no kok Jawa Tengah. Lah iya jare tengah, Jawa Tengah, nek Jawa Timur Surabayaan. Nek barat Jakartaan, iki Jawa Tengahan. Yo gak ngulon yo gak ngetan, gak ngidul gak ngalor ngono. Lah iya tengah dadi nek Soloan asli. Ya wis, ayo. Iya, coba ayo. Beres. Ya tolong, mlebune wuru ono aku. Wis ta beres kok. Kicil-kicil saka Jakarta. Songon. Pasar lagi yo Mas yo dodolan iwa. Aku ngesir Mas dasare cinta kene katati bejane hawa. Iwak bandeng bok nek numpak sapi. Iwak teri nek numpak singo. Aku mangkuk oleh rejeki. Ayo nang pasar turi. Aku tukokno celana. Aduh. Dadi aku sing bondo torok lho. Pisan-pisan. Ayo entenan. Pengeretan lah. Apa-apa. Abang-abang kulane ketan. Nek kemiri yo Mas yo bumbu podokan. Nek kepindang gagah turutan. Enak bunuh diri nyemplung
kalungmu tak dolek. Aduh. Lah kok modele kaya ngene, Dik? Len tak bales lek anu pokoke. Iya. Koyongna ya. Lengatna ya, masih aku. Gak gelem, Dik. Tenanan nurungana ya. Ya. Kapan cak dina mulutan mangan sego yo iwake kothok. Kapan cak aku keturutan oleh Joko bokonge kempot. Numpak sedan buk nang Madura, numpak taksi kemul-kemul sarung. Aku kebimbang delok bodi peno nek teko mburi kaya tong glondong. Aduh, masih ngene, Dik. Akeh rezekine, Dik. Iya seneng aku masih lemu lho. Lho ya. Ya, irungono ya. Meno ya. Ngombe jamu mas kok karo turu. Bareng wis turu ya mas ya kok ngipi minggat. Wong wis lemu kepingin kuru. Bareng wis kuru mengine aku Tuku gula dicamplak pete nek mangan sate bok barek nangis rambut peno katik berintik aku senenge berintik linggih ya ngenyek terus gak tolong gak apa-apa. guyon kok wong lek gak guyon yo ya wis tuwa kurang hiburan. Iya, tapi tak bales. Ya gak apa-apa. Nek ning kantin tuku rujak cingur. Rujak cingur ya Mas ya, cingure kandel. Aku kawin golek sing jujur. Nek gak jujur tak teplok sambel. Ngandur cengkepuk kentekan wene nguber petek ketiban timbo opo maneh nek delok alise apik kaya tanggal 35. Aduh, ngenyek temen dia ono alis tanggal 35 tani olah mlebek ngono lho. Kayak wedhus rek. Iya, gak apa-apa kak. Ayo pisan kas coba ayo. Nek nang pasir jelek kula nang pasar rumput wong secilik akal-akal rapi ditake blonjo terus semaput. Kuku pecut nang kutha pare ngapek pelok nang kutha Lampung aku kepencut delok mripate katik lolok-lolok kaya damar umplung. Kok kate zaman barang sih kak? Karepku damar kanginan tadi damar umplung ulian. Wah wis gak apa-apa, Bu. Guyon-guyon ta wis gak apa-apa. Iki lak carane anu lah ngejokno, cuma ya kenemen. Masih ngono kak, aku sampe kami sosolen kak. Gak apa-apa. Ayo pate gawe pari anang pasar cilik malah pesir cilik.
Iki nek diikat tak tambahan tenteki dino, dinenteki jam iki engko. Gak apa-apa nguk kasih sing kari Aku pun di-hati. delok brengose peno iku apa? Aku bingung delok brengose peno. Lah ya apa, Kak? Wong brengos kok cenggere ngutah kok bingung lho. Ndak mangkane. Mosok di rumah topo Kak tolo nek gak gelem rumat kene tak rumat. Aku jane ndelok peno siji sing dadi ati ku. Apa nih, Kak? Ndelok untune kayak geraji. Loh enak kuat iki, Kak. Kuwi aja lek gigit-gigit kotot barang iki. Jadi kayak nyokot peno. Iki jange rabi kok cokot-cokotan. Wong Iki rabine kene kucing tak ya apa iki? kene kate nganu brengose durung tutuk wis dicandak guntu deh. Iya. Ndak brengose peno iku lho kok cuwil tengah iku apa, Kak? Kon lak ono ae. Iki paling nginceng wajah iki. Wajah diinceng aduh kena solote damar lebluk. Damar empluk iku lho. Lho. Nyaut. Karepku lak tak cukur karo silet. Marno drijiku iku dicokot lamuk ngono lho, dadi kaget. Oh, dadi Ya. kok iso Kandhane kok kaget? guyu. Ono driji cokot nyamuk kaget. Peno rene mang numpak apa, Bu? Aku kan. Iya. Pak becak. Oh, aku mau numpak gajah. Numpak gajah. Duh, penuh duwe gajah. Loh, iki kuping tak sesek. Ngomong apa aku, Mang? Jadi numpak gajah. Loh, sapa sing ngomong? Iku mau Numpak apa? numpak gajah. Loh, sing numpak gajah sapa? Loh, ya apa rek iki? Tumen wong biasa numpak gajah lek gak ratu sok gawe-gawe ta. Ayo, penuh sing gawe-gawe. Ngomong apa sih, Mang? Jarene penuh kan takon aku Ya kan. apa? Penuh rene mau numpak apa? Numpak becak. Nah, terus aku Penuh tak takoni, penuh Kak tolong numpak gajah. ojo seneng mitenah wong ta, sing numpak gajah lho. Ngene lho, arek zaman saiki yo ngene iki. Generasi muda saiki nek ngomong diolak-walik. Lah aku liwat tunjungan numpak gajah lak karat-karit kendaraane. Iki Numpak tolong becak. tau disetip iki meneng wae. Kena tak setip kapong kok bener lho. Buk, engko lek pancene pun dadi mbare aku wis gak usah dodol swara. Engko padha cemburune padha rusake. Lho nek aku gak ono ati temburuan Kak. Ayo kaitan suwe-suwe ya apane. Wis Tapi ngene ae, aku dodol jagung ae ya. Oh, penuh sing kulak. Iya, aku dodol layangan, ya. Terus siapa? Ya sing golek aku pegel layangan jagungnya tak pangan. Lho lah gak dadi dagangan, Dek. Enak. Ngene lho, Kak. Iya. Nek penuh kenal wi aku kenal wi penuh iku cocok sajane. Iya. Tapi omahe penuh ndi? Omaku Simo Poma nomor 19. Cuma omahe bolo. Pabrik korek kono iku ta? Iya omahe bolo tapi itu. Oh, Lama penon ndi? duh, kono Kak. Jalan apa? Ikan sepat. Apa nih ikan dorang, Bu? Duduk sebelah ikan bandeng. Kenal karo ikan tombro. Iya. Lho kok iwak-iwakan sih, Kak? Iki alamat tak pasar Pabean iki. Lah takon ikan sepat kok iwak. Nomor Bang? piro? Nomor piro? Omahe. Kok penuh moro Gak pasan. nomor piro? Mau Kak aku wedi, Kak. Kae iki ono nomor sawatan. Penuh takon oma kaitane. Iya. Wis saiki ayo mulai ayo. Wis ngene nang pamanku ae. Iya, Lho pamanku wonge koyo londo. temen ta? Lho ya apa? Kenalno paman penuh ya? Kelambine kegeden ter. Arek. Oh, arek kok ngawur ae. Oh dituruti karepe tak koyo ngono lho ya apa sih kon niku? Kon niku malah nabok gamelan ta. Gamelan mah tak tutno, tak kon lerekno. Ono arek kok lolak. Oh. Sembarang kok ngawur ae kon niku. Oh, wis angel. Angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu. Tatit ginawa mati gumuruh suarane wadya bala buta. Gunung kontur segara kocak. Ana lindu sedina-dina. Ana lindu sedina-dina.
Ya, ayo terus kan. Oh, goblok iki kok takno. Kok karu-karuan bulan takno. Kon iku yo apa sih? Awak wis kadung ijen, kan ewange. Bojo wis mulai nang jaman Jepang. Duwe keponakan situk dapurane kaya ngene lho. Ngono Bagong legang-legang, irunge kaya terong. Lho ya. Iya, mulai wis. Lho, apa man? Kan iku. Apa? Iku mang tiba telu iku sendon ya apa? Lah kon iku mang suluk model ya apa kon iki? Lah ya Bagong legang-legang, irunge kaya terong ah. Ora nyantap aku sih kon. Nyantap apa? Enggak ono aku sih kon. Ngedol kloyong-kloyong. Lah. Ana sing digoleki. Lah ya, iya cocok. Nano luka. Kan iku lak ngepek atiku kan iku lho. Cek aku muring-muring lak mesti. Ati sing ndi wong bendina wak gere kok ati. Gak ngono kon niku ngelus pikir aku cek aku muring-muring nang kon. Lah ngono sih. Lho man, ngomong sing enak lho man. Eling Purwodeksina. Maksude Purwa iku wiwitan Deksina pungkasan wiwitane penutang Trana sampai saiki. lho ngene nak ya peset. Penjut. Boleh menjamino lak ngawur ae kon niku. Kaduk pangucapmu man. Lho iki ya apa sih arek? Tenono. Iya. Anane wong tua diwaneni barek ponakan sebab Iya. wong tua ora nduweni tepo slira. Tepo tepak sliwara awak. Maksude? Sampai keluru sliwara. Lek pancen peno gak iso nepakno awak peno. Iya. Iki wong tua gak kena diajeni. Wong tua-tua berabas kakek nampas. Iwak usus iwak limpo tua-tua usus meter. Oh, bukan kula lho. Ayo man. Arep apa barek wong koyo diwaku man. Iku yo apa kaitane ku yo. Sedeng penyamu tak cekel-cek tak bentusno watu aboh irungmu. Boleh wayangan brene ya apa. Ayo man. Ya apa Ayo lareno iso man. Dalam gak payu. Kon iku yo sing karepmu lho karepmu. Lho. Karepmu ya apa sih kon iku? Lah peno jare ngajak blakraan. Dadakno wong urip kok liyane. Saiki dipikir ya apa wis sing dhisik wis sak bajek kaya ngono. Lho gak ngono, ngomong wong tuwa sing genah. Aku gak ijen man. Ambek sapa kon ini? Ambek dulur peno. Lho, dulur pernah sih? Dulur sing di mana? Peno dulur ta enggak? Enggak duwe mek Lah ijen. dulur 4-5 pancer. Oh, eling tumpek maut ta ya omongmu. Lah pancer 5 kok lak nyuro aman. Lah pada duduluran iku. Iku apa man ono Jawi. Lho, nang Jawi ya sih? Jawi prigen. Jawi Jopo. Lah jopo. Dulur wedok ta lanang yo? Ya wedok. Lah apa? Dek resmi ini, Dik. Paran kene kon metu jamino. Parah tak Kene ngawur Buk ning, ae. kene aku yo nyelukne ya Buk. Lho, Tak ngono peno ngitung teko njaba yo enak ya. Iku mah gak ngedung, karepe ngajak wayangan. Iki mang. lho. Oh iku mau wayangan, Dik. Lho. Yo, lha iku apa wayange buta teronge. Kon iku lha opo kon sakno? Iki foto teronge mau. Cocok pancene. Lho. Kon mang nemu nok endi ndredil iki. Masalah rek. Kak, ojo sembarangan ngilono nderdil ya, masih ngene seksi. Aduh. Nyeluk aku Kak. Nek cara wong Lamongan Kak iku pantes. Soale tau krungu jare jeneng peno biyen Bangka. Kok niku ngawur ae. Waran jenengku Bastol. Baskom. Bantal. Bako kok niku. Lho. Aku takut ya. Arek iki ganti dhuwit ta arek iki. Gak mampu wekne. Lah kan dudu apa? Lha napa seweke cingkrang klambine cingkrang. Iki lho kon tak elingno nek kenal. Iki sapa, Kak? Lho. Iki pamanku ning. Lho. Lho, pamane peno. Udele bodong. Ya terusno ya Kak ya, terusno nek menghina ya terusno. Wah, aku ning- Kok nek tak sotok peno ya. Masalah. Terus ala irunge kaya jambu.
nemene kon ndelek model kaya ngene lho ya apa iki. Nek kon nek mlaku-mlaku bareng sing gelek nggawa Pak Bung kon. Iki udele. Lho iki tahan angin iki, Pak. Aduh, iki dadi nek nyeluk bapak peno. Paman. Oh, paman. Aku melok nyeluk apa ya? Ya anu mbus. Nyeluk tuan apa nyeluk paman ya? Aja Lah ngono celuk tuan sono wong Itali kene. Modele kaya wong barat. Aja tuan, nyeluk encik. Wah, kok niku ngawur ae. Paman nak. Oh, pamane tolo sampean. Nggih nak. Tuwek-tuwek cek etes sih. Aduh. Kok gak menangi zaman nome biyen? Masalah rek. Kok iku biyen zaman nome nututi aku. Aduh, gak wulung kena dhewe. Parekan kono iku nek ngomong tas rumah kamu lho potonganmu koyo beklen. Bunder gak bunder, bengkong gak bengkong ngono iku. Lho justru iku sing enak, Pak. Apa? Mau ini sih. Iki jange dadi kami tuwa nduk malung bendo kono. Lah, silakan lho. Dadi kami tuh nambah lu bendo. Wong omahku dong turi gang loro nomor 16. Oh, ngawur ae kono. Nek malung bendo iku nunggoki apa? Lho nunggoki apa? Ya Kak Telo. Ya apa sih? Boleh ono aku gak diakoni kate tadi apa mau? Kami itu iya. Esen ambek aku. Apa-apa Kak? Apa? Lho, kok Aduh. nyeluk Kak? Kono celuk aku kok iki. Tolo iki wae, soro ndok tolo iki. Pamane peno Esen. Iya wis gak apa-apa. Mbok nek dadi gubernur ngono bae gak Esen deh. Iki arek endi iki lho? Iki arek ikan apa, Mang? Ikan cucut mandi di laut. Kok kan ikan cocok di laut ya sih. Ikan sepat. Ikan sepat. Enggak asale pelahirane. Aduh. Takon anu iki. Yo asale. Aduh. Asale Kok ditelesek ngono sih lho, ati kapan? Prosoku nek ngene golongane jalan ikan-ikanan iki termasuk akeh wong Jawa. Lah kono ngomong kok siji lah sih. mergo lek ro asale lak kate disuku nang danyange. Lah pokoke nyogo-nyogo barang iku. Ngenekno lek gak liwat danyang gak iso. Ngawur ae. Wis mangan-manganan iki lho sego-sego karak iki sak pirang-pirang. Lho, Kok karep ya sing kono niku. Ono gadang, Man. Lho, lah aku ki ateng babumu ta aku iki. Ngawur ae. Lho tak ngono nek ana calone mantuke ya apa? Aduh nak mantu kene nak. Mbok diujo-ujo ta diapakno dimanggano duplung-aplungut tok. Lho. Arek nek ngomong bloko suto arek iki. Dari calon mantu. Peno mbek Buk Marlina kok koyo moto iwakne. Tak ngono. Nek aku duwe mantu iki rong dino legrek. Temenan. Gak kaitan, lek bakal pancen ngene lek wis dadi tambah. Tambah kurang ajar. Mantu Ngono arek Kak mantu Telo, wong pamane Inggris. peno kok koyo ngono Lho iki ya. wong seni iki Buk masih ngene. Duh, Lho seni. iya, bosen aku. Tau ono pinggir tembok. Kenapa niku lho? Ngedung. Ayo tak ngawur ae. Ngedung meneng. Sik lho. Kenal barek iki pirang dino? Eh? Kenal barek iki pirang dino? Tas sih Mang, tapi suwe aku luruhe. Yo Masalah. kenek iki Mang. Keneke ya. Iya. Katut timang. Kena 200 kok bisa. Mbak becaknya bayar aku. Iku ngandel tok ae. Ngono aku jejek lho. Lho. Nek becak mah jejek ya wis. Aduh. Paman kok jejak-jejak ngono, Man. Aku gandol. Lho masih gak duwe maratuwa peno dak patheken aku. Ini Man, wis dadi carane nek wong lanang iku sing ngragati. Oh, ngono Aku ya? sing bayar, lak turu wong wedok. Rai mawon Dek masih dak kenal wong lanang dak biduren aku. Mulane masih peno digablok tenang koyo gak sepiro gitu. Iya ya. Kepuwe gak sepiro 3 dino karo mengi ngono. Arek nek ngomong sak tangan-tangan ya arek. Ojo kaget, Man. Iya, Panjene iya. ngene. Sor mejo no ulane. Cok, Dik. Ojo gelo wis dadi carane, Dek. Ciri wanti lele mau ginawa mati. Cok. Merangas yo garangan. Perbelas kan iku lho sakno. Nabi wong tuwek kok ngono cek wanine kon niku. Apa nak? Besutan Saiki ngene Man, saya Iya, iya. iki wis padha isone ya. Iya, iya. Iki mbare tabuhan ini wis apal. Hmm. Wis separuh mbok kabeh apal. Lah iki mang ngajak rene perlune kate ngetes peno. Tapi ki- ono tak- tes pen. Ya apa? Ada tukang anim, tukang lampu ae kon niku. Wis ono setrume ta peno. Prosoku ya lah ya. Kon niku mah tak sanjung-sanjung, tak manja-manja supaya dadi wong sing terhormat. Dadak kok mule-mule nggo bekakas koyo ngene. Kon piye apa kon niku? Masih lho? berkakas koyo ngeten, sedep Maman. Sedap. Nggih. Gak tau keramas rupane lho. Masalah. Sampean pun ngeten ya. Mau ngilokno jare udele ketok saweke cekak. Pengen dibikin begini ini jam. Wah.
pengen begini Mi, aku celuk Mi. Ya apa cara wedhus aku Mi. Mi. Aduh, mertua kolot iku. Nek nurut sampean man nggih, gawe sewek bong robong, klambi bong robong. Lah gak ketok awake lho. Ya Kapan payune, Dik? sakone ku ya mesti karepe ku. Perlu ngetokno caplak. Nek prosoku lho ya, paman biayae kon wis cukup sampe. Kapan? Lho kapan ya kon iku lho kapan ya sih? Kapan? Kon aku iki biayae kon sakmen akeh. Kon dirungokno wong akeh lho ya ngene iku. Lho wis lho. Sawangan aku jakano peno-peno kucing rembese gak duwe. Ya apa gak rumangsa kon iki. Aduh lho, isin ono aku pamer. Lah kon duwe pengertian apa sebabnya kon tak sekolahno supaya besok dadi wong sing pincang. Dadi wong sing pincang. Ayo. Paman apa iku do? Aduh. Ngawur ae tak no. Wis ngene Buk ya. Terus apa iki? Tak jaluk krelan peno ya iki meja kursi kok ditokno pisan kok ono wong anyang barang ya dikene. Lho kon lha apa to kursi? Gak ono ya orang ngeng-ngeng lah. Kan wong iki. Gak ono. Peno mang aku krungu jula-juli kaitan. Iya. Tapi anu ya, mamane peno pinter lho lajuline ya. Oh, jula-juli pinter. Entek kendang piro? Kula rada mboten iso. Oh, belajar. Nggih, sampeyan ajari nggih. Iya, tak pelajari. Tapi pun mendelik ngoten kula wedi man. Ora elek kon ngene. Kira wedok kaya kucing e. Wong kaya iwak tompro mecicil terus. Sing saiki tul janak iki. Iya. Janak gampang-gampangan ae. Iya. Oh lagu tul enak nggih enak niku. Aku nyenggak iku. Apa malih kaya model dangdut niku nggih. Sik udik nirungmu man. Ora apa kon niku? Wong irung diotik kok tak. Dudukun anu niku. Iki lho dudune. Iso sih, pernah tul janak iso. Iso. Terus aku yo lali ya eling aku ya. Kali. Gak tolo. Ya apa nek aku joget bi pamane peno nyoba. Pantes, Wan. Iya, peno ya nduk iringan aku dep-depan ngono. Dadi cek rada asik ngono. Iya. Aku joget mbek iku. Ya cek asin man. Cek asin no. Cek asik. Asik. Iya, ayo. Asik karo Bakri. Oh, lah masa kera kon niku. Asik Bakri kon niku ngomongane. Oh. Kondo luwang aku seneng duwe paman Basman rupane ganteng irunge kaya becak Prengori gawe sulingan nek pringe Jawa buntet
didang purite metu iringan dinteni njaba dik buntet Bojonegoro ayo ro omahe doyong paman yo gak gopo ayo nek dilu engkas jange diroboh gending apa ya mang lho? Iku mang tol Jaenap. Oh tol Jaenap. Tol Jaenap lak ngono Jaenap. Aku mau sekali situ bari aku enak rek tak dilereno. Tuku selop, barek celana. Tuku tape mek setali. Oh ada enak e. Tung terop paman mesti ono. Gak gelem oleh nek gak dipinju. Warani ngemis. Ngawur ae kon niku. Wis ta iki lho enak sing kari iki mang jane ngono. Ya, Montore nek mlayu ngetan. Iya. Mangan krai dicampur ketan. Ayo tan. Umume paman yo rabian. Iya. Sing kari iki oleh tergandengan. Tergandengan. Tapi panjene cocok. Pamane peno ku nek ndelok kaya ya apa ngono ya. Apa sih? Pinter main mata. Aku delok kon sepet nah. Aduh sepet ta nyandet. Hah, saya anane aku delok kon mandeg saya gak ono wong lan sih. Kok Iki nek ndelok wong ngawur. putih-putih ngetan irenge ngulon. Lak meliru. Ngawur ae kon. Ya napa man? Nek kula kale Cak Tolo cocok napa mboten? Ya apa? Terus sik takon. Awakmu oleh Kartolo ta? Kula kale Cak Tolo cocok napa mboten? Rasane ati aja cocok, tapi aja muli rene kon. Lho, masih kula nggih peten purun. Badhe ngukut sampean do dak kira man. Masalah rek, durung kaya mangan apa-apa ta. Kula manggon tengen sampean, setengah hari kukut kula ten sampean. Tapi lek ngomong sing rada banter lho ana kene iki rada dublek. Bangun sing duduk sapa lho? Lho lek ngomong lek ambek irunge manduk-manduk. Tapi Cak Tolo iki kari siji iki panjene pamane peno ya. Wis kari sithik iki wis. Sakno ya. Domo-domo matine besok tak panggang. Nek ngono. Mangan Nek ngono Cak Tolo nek peno sida dadi mbek aku wis melok awake dhewe ae. Yo iki bapak engko dikongkon ngansu kuat iki. Kata lho. Bangun apa iki?
kacung-kacungmu aku nih ngangsu. Lah lek bantu dicil gak apa-apa, Man. Gak sudi loh lah ngangsu. Lho gak ngono man dadi tuwa-tuwane dulur ngoten lho. Oh ngono ta. Ya ya. Cak Tolo tanggapan, kula tanggapan sampean sing tunggu omah Iya, tak iya, ngeten omah. nggih ta. Besok umba-umba. Apa nih? Kon iku aku tukang penatu aku mbak. Ngawur ae kon Jare iku. ben iku tukang penatu. Biyen lah kaset iko. Tanahe kari ombo kok, Dik. Tanahe sapa, Kak? Iki tanah yo Tanahku. Oh, tanahe paman Sing ake. tanduri tebune Sidoarjo iku. Dek sapa iku? Enak Kak, kari ngedegi. Wek sapa? Mbok. Duh. Rasaku weke pamane peno lho, tuwa gethu awe Tapi aku. ngoni-ngoni doro iku loro. Loro doro sak jodoh. Ya tebune mburi kurang tempe. Lho. Gak ngono ku Lho, nandur Kak. iku pabrik ta? Gak tebu kok yo ngono takno. Lho karuane man peno nek duwe tebu enak. Gak Kula lak duwe. dodolan ta. Dodol apa? Lho masih wong wedok ngeten sregep nyambut gawe man. Iya. Wis iya. tak gak kecewa sampean duwe mantu aku. Waduh, tepak. Lho, Iya, iya, iya. Kongkon dodol apa iso aku? Dodol apa, Nak? Dodol celana peno ya Aduh. iya. Kalau gak dodolan kon pembersihan kon niku. Lho paman dirubung lalat. Iki titik lalat iki ngono. Ndak. Ojo nemen-nemen lo sakno do aduh. Wong adeng-adeng kadane laler. Ngawur ae kon niku. Tapi nek ndelok modele paman iki ndak kira akeh mangane ya. Didik ya. Mek Kayak kupat bojo papat. Kon niku ora. Aku lu gelek tirakat kok mangan gak pete akeh Gak kok. tau mangan iku sing dipangan kono. Ah nek kok dadi bojon Kartolo ketepaan. Adik jiwa-jiwa seni. Duh tak ngetan. Ngetan ya sih kon niku. Duh Ngeten, ngetan. Kartolo termasuk seniman, kok seniwati. Iya. Besok ndek anak enak kon. Duh enak. Apa? Senewen. Rasaku dadi bintang film dadak senewen do. Cok ngono ra Film man. gak iso bintang 7 kon niku. Tapi iki ngendang enak ning. Lho iya, Ngundang. ada kendang. Pinter ngendang. Lu Siap. tau ngundang Aduh. keplakane sing banter iki. Buantar Nek kepala. ngono Tau cak lo. keplak kiri. Yo. Tau lagi nek ngomong kaitane enak lho. Bukasane bundeli kon niku. Enak cak lo. Ya apa? Nek pamane peno pinter ngendang, aku gak ada ngebon wong liya nek ambek band. Fisiki ya. Iki. Siki tadi enak keluarga seni ya. Iya. Ngegonge wo bolak-balik lompat. Tak ada markasan apa? Lompat apa nih? Nek ndelok modele duduk cekelane gong cak tolo Tau iki. nyekel kong nyekel pacul ae ben. Nyiter iso aku nyiter. Lho nek nyiter iku kan kok maning ngene pola latihane nyekel dhuwit soalnya. Lho, duwe apa ngudili jago. Ya murai lo. Kok kono iku. Wis ngene, saiki lek pancene pernah iki iso jula-juli, Man. Iya. Bulan ngarep iki lek ono tim, gak Iya. sampean njupuk wong liya. Kau untuk tim kau apa sih? Lho karo sih. Apa tim? Lah ya lek anu pelawak wong 5 barang ya. Oh iya enak gini aja enak gini. Iso ta no? Iso 2 Juli. Pelawak iso. Lho iso melawak rene. Aku termasuk. Iya, ngomongin wis kaya pelawak. Pamane peno iku masih gak melawak ngene kaya pelawak. Mulane aku malah cocok ah. Iya. Iki sak dulur iki seniman kabeh. Kok butuh kendang ya kongkon ngendang, Lah. butuh dakel dijoko dagel tak Lah ngono. ngono. Digandeng Mbik Marlena wis duit tok engko iku wis. Enak wis. Wis Enak. tanggung tak dhisik panjere mergo. Wis gak ada panjer loh, kok niku ada panjer lah. Apa sih kan niku tak ngawur ae. Jila-jili sih. 2 Juli rek. Iso, Dik. Iso 2 Juli. Lho lah Juli ku gendeng apa? Jawa Timuran. Oh Jawa Timur. Iya. Lho nek gak iso aku ya. Lho ya belajar. Belajar sih kan niku. Nek Maduroan aku iso. Lah iya. Tapi paman pernah yo harus menyesuaikan diri mbek mantu. Sampean Maduroan ngono lho man. Sekali-sekali mbek aku ngono. Oh iso. Cokean Oh, ngono. walang kekek yo ta? Iya cokean. Oh, cokean. Yo. Cokek ono Yut, cokek. yut. Yut sapa? Aduh. Iya Man. Oh, Iya dak iya lho. Ngomong aja mbek mendelik ta. Yut ta rene. Ngomong kok dingklak singkluk. Kabetan hirung. Ojo lirak-lirik po oman. Pamane peno meneng-meneng ngidek sikil. Oh, sing tek sikil mu sapa? Oh, iku gawel-gawel ngono do. Ajar kenal sikil tidak. Saya si limone. Lah. Lah mulai. Duber male semolea. Lebet lorong meta ka olar kana. Belma bula se atamoa. Le ale. Ay karong rasa tak kelaya. Lan jalan malaikat tunjungan.
manapun malewo Katolo. mleo terem gendeng Aduh. pangangkona sedek Cocok ini Valena malewo bareng ateku anan peto reng beku Ya, utang-utang lagi. ali-ali antong arek cilik lepono kantong Aduh, bukan itu iku, Pak. bojo lemu sakno awak bareng rapi pisan tak pecano kentong Jangan ngawur penoman, aduh. dadi wong wedok sing ati-ati pok tata teliti ayo Aduh, iso ngantuk kata lo ning ngene awak sing ngerti nurut aliran jaman saiki Bang kopi dek kok garing-garing bayang gak payu rapi dek tanggane diuring-uring Aduh, makan iso-iso iki. nek jala uret mbokne berai loman anake tidak atlet ana tinggi lo dandani sore bantal bareng gak payu rapi lo dadak kayal-kayal Aduh, nyampe kena. Yupainten maratuwa kula namung semanten cah hitungan kula lewang-lewong ati susah erong tambah sak pentung lho man lewang-lewong ati susah erong tambah sak pentung Itu ngomong ngenek ya aku kok bulan aku. Ya man ya nek tiba gong lho enak ngono ya. Iya. So, set klesetan ya. Iya. Pisan kur ngono. Bener wis cocok dhewe mantu aku, Man. Cocok. Ah tapi tak tahan rong dina telung dina sampai seminggu nek kok dadi bojone katolong lumpuhno kene. Dia penyakit ABC. Lho, yo ngono, Man. wis ngene ya ayo mangan-mangan bantal Ayo saya. Teman-teman ya.